sinar tansah wirana kadya maring antariksa para kaki sawangan kaya apa wujudane Prabu Salya. Nutupi badan hawa songo mandeng pucuing gromanut marang kayung-kayung yo ayam-ayam maring Parabawa yo mati jroning urip jroning teka pati iki layape ngalundut pindha pecating Superna sumusupe rasa jati sang Narendra Kandraka Prabu Salya asra nyuwun marang Gustine Samya Sakala mundi wujude adik kang limangkung kang aran Aji Candra Birawa sasmita agama kaya dene buta ingkang kaliren bakal mangsa marang titah kang mapan wonten alam donya Samya Sakala jeblok dadi buta agak lan samya murat gendong jagat Jabangmu saka anak mantune dhewe kang aran Prabu Salyapati kang nemane ing aran Raden Narasoma. Nanging mara dadi saiki sawan. Para tanpa rupa iki titis sanggang Bathara Wisnu aku duwe kadegdayan. Aku dipusaka kang ampuh kang aran Kyai Kesawa kalang mutu tak senggol aja takon dosa. Lan mutu Kesawa tak senggol orang jeblok ngembari karo wujudanmu aja blundang Narendra Darawati Prabu Kresna ora ira kang dimaksud
menawi kula nandhang kalopatan menawi kula menika nandhang dedosan monggo kula atur njabel dhumateng nyawanipun Prabu Puntadewa. Babar pisan Paduka menika boten klintu nggih. Babar pisan Paduka menika boten dosa boten salah awit kula kinten Prabu Salya ingkang tansah mangu-mangu raos sing manah awit menapa kula kinten siji Gusti loro jodho telu wahyu papat pangkat lima donya menika kapraba dening purbane Gusti Kang Maha Rasa manungsa menika babar pisan boten ndarbeni wujudipun paningal kangge srana inggih menika andarbeni gegayuhan mangertosi bab perkawis gangsal kula wau padha saking menika nyuwun pangapunten nyuwun pangapunten mbok bilih Paduka bencak tumabaing Baratayuda Jaya binangun leres jakaning dewa ingkang dados inggih menika lantaranipun Prabu Salya tumekeng wonten Yamanilaka kula sampun ikhlas lair trusing batin migunjang kanjeng langit kelap-kelap katon derenging janging alis risang mawe katung Korote kantang sumulo Amat hangit rumah sarean Maniwat bono ramu-ramu kula kinten sampun biar padhang menapa ingkang dados menapa ingkang dados lampahan ing palenggan sawake nggih menawi kados menika Prabu Salya nyuwun pangapunten kaliyan lair kusing batin pusaka jamus jimat kali musada kersa kula boyong wonten karangan dempel kangge sora kemakmuranipun para kawula ingkang makon wonten ing paduan kula kene-kene dipun ikhlasake apa boten? Iya, Kyai Semar. Aku wis nggawa sajroning griya. Ya muga-muga wae Kyai Semar tansah ayu lan rahayu pun tansah momong kelawan anak-anakku para Pandhawa sing mapan ing negara Ngamarta. Nggih, syukur menawi kados mekaten menika. Bab perkawis siji besi loro jodho telu wahyu papat pangkat
lipo dunya kala wau terus pangandikan paduka menika kapurba wonten ngarsane Gusti Kang Maha Kuwasa manungsa bakal menang anggrahitani namung kemawon sakala mangsane titah ingkang caket marang dewane niku pikantuk poncong daya ingkang langkung prayogi tinimbang titah sanesipun pramila mbok menawi bincang tumapaking Barata Nyuda Jaya Binamun paduka leres temen-temen badhe nurut wonten kasedan jati kanthi lantaran jimat jamus kalimasada mugi-mugi kemawon tansah manggih hayu lan rahayu kondur wonten ngarsanipun Hyang